Suma dan juga para mitayo Cahayu jumenengaten live streaming Coffee NEC Pino Desa Channel dan juga Karono RJ Channel 1971. Apa Cahayu New Cakra Baskara Sika Mas opo wis lali sliramu sekap Sampurna yang telah karo aku Paramita lagi Pancen wis suwe ra tau ketemu Wis sak mestine kali aku Wasik Mas mumpung saiki ketemu Jogetan tetep banget karo aku Dadi yo tombo kangenku kangenmu Bali eling nalika iku Sapi rasane waktu biyen ojo dewi Langut terus iling kancani Jaman semono yen dolan rami-rami Guyub rukun seneng atine Dok Ika Kusuma lagi Habas kelang alit kali-ali Santulit kang ketapa kangen iki Rasa set ngipi durung butuh tangi Rasa kangen wis bisa mari Kembali bersama New Cokro Baskoro Pimpinan Bapak Winarko dari Desa Ngujan Kedung Waru Tulungagung Mati live streaming ya TikTok ya Mak ya Mati Atas papamu Sikat Ayo deh hilang Mas opo wis lali sliramu Asal Di semono yen dolan karo aku Mas Janan Pancen wis suwe ra tau ketemu Wis samestine lali aku Mas Faiz Mas mumpung saiki ketemu Jogetan tetep mangan karo aku Ayo Den Dadi yo tombo kangenku kangenmu Bali eling nalika iku
matur sembah nuwun setunggal all artis saking New Cokro Baskoro. Inggih menika wonten Nduk Paramita, lan ugi Nduk Ika Kusuma, lan ugi Nduk Adila Yurindra ngeten nggih. Nuwun inggih katuran sugeng dalu Wilujeng rawuh Bapak Ibu sedanten kemawon monggo pinarak ingkang sekeca langsung wonten sasana buka menika saged milih menu-menu ingkang sesuai selera panjenengan. Boten kesupen menika Bapak Suyut kalian Pak Suparno matur sembah nuwun ingkang kalau dengan dalu menika mempersembahkan press wedding ngaten nggih. Terop, meja, kursi, gerabah saandanipun menika caket ngarep omah. Menika kanten oleh ngidul ngaten